Mobil patrol. Sugeng enjing, Jeremy. Gak sawang banmu kempes? Apa kue nunggu Tom dandani iku? Apa maksudmu kue ora weruh Tom? Apa dhewe ing sak panggonan ing jero bengkel? Kui ono. Ojo kuatir, Jeremy. Kita bakal nyeluk mobil patrol supaya mereksa iki. Hey Frank. Hey Matt. Kita perlu pitulungan. Sajae Tom ilang. Mungkin kue iso patroli ing dalan menawa ono sing ngerti dhewe. Hei konco-konco, ono sing bubar ngerti Tom? Jeremy butuh ganti ban, lan sajae Tom ora ono. Terakhir kue ketemu dhewe esok mau. Dhewe mlaku cepet saka toko kanthi nggawa tas anyar. Iku aneh. Aku bingung dhewe butuh tas kanggo apa ya? Terus lapo dhewe katon kesusu? Menurutmu dhewe ing perjalanan adoh, Matt, dhewe mestine ngabari kita bener ora? Hey Hector, kita nyoba mencaki misteri iki. Kita nyoba nemokake Tom. Apa kowe bubar ketemu dhewe? Iya, apik iku. Ono ngendi? Kowe meruhi dhewe mlaku metu desa mobil esok iki? Ide apik, Matt. Kowe lan Frank iso nemoni Ben. Dheweke omahe paling adoh, dadi umpama Tom metu saka desa mobil, Ben mesti ngerti. Matur suwun, Hector. Oh, Matt, banmu kempes. Iki olo tenan. Kita kudu piye saiki? Tak pikir ora ono kang bisa kok lakune kanggo meneri iki, Frank. Kowe ora duwe alat kang apik. Siji-sijine sing duwe Tom, lan dheweke ilang. Sak kloron karo Matt, kue wis usaha kelewat susah ing penyelidikan iki menawa arep nyerah saiki. Ono apa, Frank? Apa kue duwe ide? Menurutmu Matt kudu laren ing kene lan kue bakal ngelanjutake penyelidikan iki dhewe? Iku wis paling apik sing sokok lakoni. Kue bener. Ayo mangkat, ayo temake Tom. Hey Ben, hai Harvey. Apa awakmu weruh Tom mlaku metu desa mobil mau isu? Aku paham. Kue bubar saka jobo desa lan lagi wae balik mau esuk. Kue weruh Tom esuk mau, Harvey? Kue weruh dheweke mlaku menyang sekolah nyopir anyar ing sak jabane desa? Iku aneh. Tom ora perlu sinau nyetir. Frank, tak kira kue kudu menyang sekolah nyetir lan meriksa ono opo ing kono.
Oh, iku alasane. Tom ngeterke anake ing dino pertama dheweke sekolah. Lego tenan. Kita ora ngerti apa sing kedadian marang awakmu, Tom. Kerja detektif hebat saka kabeh. Misteri kebongkar. Sinambi bali menyang desa mobil, kita ana seperawangan gawean kanggo kowe, Tom. Jeremy lan Matt bani kempes lan buta pitulunganmu. Iki bakal dadi wengi kang sibuk. Sampai ketemu maneh. Dadah. Mobil patrol. Hey Billy, piye kabare? Kowe kesasar, Billy. Ojo kuatir. Aku bakal nyeluk uang kanggo nulung kowe. Ing kene sik yo. Matt? Hai, Matt. Billy si bulldozer lagi kesasar. Kita kudu nemokake. Koyoke kita butuh bantuan mana, Matt? Ayo nyeluk Frank si trek pemadam. Hey Frank. Mana. Kue bisa nolong nemu ake Billy? Billy kesasar. Dimulai sokondi ki. Betul Matt. Billy lungo nemuni Amber si ambulan isuk mau. Ayo temuni Amber. Hei Amber, aku krungu yen Billy ketemu kowe esok mau. Kowe weruh ing ngendi saiki? Oh, ing kebun. Matur suwun Amber. Ayo mrono. Matt, Frank, drop. Iku ben si traktor. Hey Ben. Kue waro yang ngendi Billy? Yang alas? Oke, ayo budal konco-konco. Ojo sampai kesasar yo ing kono. Billy, engen di kowe. Koyoke bakal gampang yen kita nyawang saka dhuwur. Opo iki? Wow, kamera. Ide sing apik. Ayo dijajal sopo ngerti kita bisa woroh Billy. Oh, iku, pilih ono yang dalan.
Billy, kowe selamat saiki. Matt lan Frank ing kene. Mantep tenan konco-konco, kowe wis nyelametake Billy. Sampai ketemu mana yo. Matur suwun.